kelayung-layung tangise wong kang wedi mati kedongono kuncenono yen wis mati padha ilingo ditumpane kereta Jawa rodone ruda manungsa ditutupi ambyang-ambyang disirami banyune kembang Allah kula nyuwun pangapura ning sayangi wis ora guna Yusnia kita goyang lagi untuk dulur-dulur gabrang semuanya. Ono tangis kelayung-layung tangis wong kang wedi mati kedongono kuncenono yen wis mati urung ilingo Jawa rodone rodo menungso ditutupi ambyang-ambyang disirami banyune kembang Gusti Allah dadi dieling-eling Bapak Ibu bungah susah tekaning sak wayah-wayah dadi dulur-dulur kabeh ojo seneng kebablasan pas awake dhewe seneng ya ojo susah nemen pas awake dhewe nampa susah dadi disyukuri apa nikmate Gusti Allah ya kaya lagu iki mang kelayung-layung awake dhewe iki bakale mati lur lho lek mati apa to sing digawa nah lek perkara sing digawa kuwi ya motor ya gak digawa, mobil apik gak digawa, SK iki lho ya gak digawa. Lek jarene Pak Kaji iku 3 sing digawa. Amal soleh, ilmu, terus apa nek sitoke? Ya wis ngono kuwi lah, wis ngono kuwi, ya wis padha ae wis ngono kuwi. Iki pas soalnya pas aku gak mlebu. Dadi sing marai ya ngerti, aku ora ngerti. Oke, matur suwun. Baik Bapak Ibu dan juga keluarga besar di sini.
Iya. Siapa Mas Dodi? Sadu bilah. Oh iki ya sakmu ini gedine wisan iki ya. Oke. Juga kali ini juga ada salah satu duet maut. Juga ada Yayang, monggo Yayang. Oh, iki ya sik Mbak, ayo. Ya sampeyan sik nol lek macake mulai kat sore, kat jam 5 iki. Ayo Mas Hendra. Mas Hendra Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.